Lho. Lah kancamu kae mang ndi? Nanti wong. Lah lho. Paham bisa. Wah, aku seram. Mundur. Nemu rokok, coy. Jangkrik. Udah. Bekasih uang lho kowe. Wo, lek karo aku beda critane. Nyumut sih. Pas nanti rokok ya. Mantap. Jono, Bro. Join we. Ya join, edan ya ora. Yo seno. Ya. Eh, Jono, mlakune yo. ayo. Endi yo omahmu? Omahku jembelmu yo kandang. Wah iya. Omahku yo ning kono kae to. Ora lek omahmu. Sing dilok wedhuse. Kae lho wedhuse. Jel deloken kaya ngono kae. Jel ceken piro kira-kira regane. Aduh, Beh. Jalan kan kono dhuwur. Iya sing kono kadingi kok. Aduh. Lho ceket ya? Sing kae lho. Cilik ya. Wis cilik ya eman. Wah, ngomong wedhus. Piye? Wis apa lah ngecek? Wes. Piye sajae piye? Kuwi lanang apa wedok? Lanang lagi. Lanang. Heeh. Kuping kok dawa apa men? Iso kaya anu, irung gajah. Iya. Wis piye wis go. Ya, bener. Iku kan lho. Uyaru ora. Wedok uniko. Winter. Piye? Wedhus kuwi kira-kira. Aku di sini ngono iki. kondisi no pucet yo mati ngono. Parek mati wedhus. Yo ora. Ngati piye wong iki sehat to? Mosok sehat kok turu. Wis disontekne urung ya wedhuse. Ketok aku yo ngono disontek nih. Kita suntik bareng kowe kae. Mergo ning rumah sakit apa piye? Rumah sakit kok. Leheru rumah sakit. Mari wis mau. Tokno wi. Cok. Matamu. Winter. Terus piye Mas? Lanjutane wedhus kuwi kondisine ngono. Lek cara didelok saka kondisine iki lek aku ndak wani ngono. Mare tak ngge jogo besar. Wis aku wedhus piro arene kok. Beda-beda to omongane. Ati yo wedhusmu gering kaya sandingmu lho. Gimana? Merno. Terus lek aku terus terangnya rawani nuku aku. Ngono. Heeh. Wes ngene Mas. Piye? Iki ya demi sampean kan anu to. Bakul-bakul wis bodhok ndak. Anek sing nuku ya. Aku mesane sampean iki anek duwiti yo mek 50. Lek gelem tak patok lek ra gelem yo ngen aku nah. Oh, padha mek semene iki. Kudu wedhus. Ra gelem napane yo wis. Karepmu. Yo wis mulai ngono. Anu ku kari. Wedhus kudu. Bakul wedhus kok, no wedhus mek 50 kok padane rego. Apa? Yo ngono kocok lho.
Emang rong kejiwaannya rong diperiksa nih. Corone rong digone rumah sakit sik setel kendu. Tentu ya. Yo setel kendu rodok meleot. Itu ora kenceng, lek kenceng kan iso deng deng deng. Ya wis leno nyapo gane kene. Nang ladeni bakal terus kocok. Iya. Lah kowe tenan. Yo kita mulya. Jangan dulu ya. Yo tenang aku sik. Sikot ya. Gampang wis to. Sudi menunggoni wedhus. Kene tengah luwe menunggoni wedhus. Ora penting. Wih. Iki prak. Duitnya bakal wedhus ke mang. Bah, lumayan mudik 50.000 di balik ngene. Bisa kene karaoke. Hai.